Selamat siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab sih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kemarin ini aku gak melok pemirsa. Ayo, didemeki terus. Didemeki terus. Intan lupa. Obate ijek ning jero tas, tulung jupuk. Petak obatine saiki. Wes tak tono iki. Oh, coba pegang-pegang ini terus, aduh. Ndek iki di karo Mbak Indah ditawani. Mbok Intan tak jak terus ayo nduk tan mripatku jek cekot-cekot Mbak, jek sakit. Aku sok mben ae nek Mbak Lina pulang nganternone sing sok mben ae. Nek wis aku sembuh mripate. Iya. Lho, aja mbok demeki terus adol di. Senengane iki bandune men kuwi. Ayo Nyah, iki tolong wehno Mama Susi. mau ngelapi mobil ya. Alang kok sik blonjo sik. Engko terus anggek resik-resik. Mah, duit ganti lerekan. Mbak blonjo. Mlampah, Mbak. Oh, bayar pam. Biasanya Mbak Nikmah rene. Wih, dukul deh pemirsa. Iki somben diilari meneh pemirsa, tumbas kepot sing elek-elek dibawa wis di anulah diganti tuku pot diilar-ilar maneh. Nah, ini jenis monggopo iki. Jenis kala monggopo iki pemirsa. Dalem. Wes ayo. Blonjo sik masak. Langgek ngelapi motor kuning. Wong urung-urung kok wis kudu ngelapi motor ae iki lho. Ki apa cah? Wes ayo, cus. Belanja. Pilihno sop-sopan. Iki pegang sik. Udah sembuh, Mbak. Iwak pitike telung kethek, Mbak. Nek enek pupu. Iya, paha telu. Nggih, Mbak Karo sop-sopan iki loro. Nggih, Mbak Sop-sopan lho iki kok ora enek anune. Sik tak pilihno sing enek wortele. Udah sembuh, Mbak Li. Pupune telu. Mbak wis ngono. Iki, Mbak, sop-sopan aku tambahi Mbak, lomboke saon, terusan Campur ya. Iya, brambange seprapat, tomate seprapat. Aku ki masak perang-perang dino ora nggo moto, Mbak. Megake ora ndek moto. Aku tak tuku moto. Moto. Sithik sedep. Mari pinter kok, Mbak, mangan moto iki. Mari lembu. Iku bapak Tera. Oh iya. Oh, di rumah. Wis taruh kono tan, blonjone tan. Nang masuk aku. Ana Mbak Tera. Mbak Tera. Salwa lagi pe budal Mbak. Apa sekolah? Iya. Masuk Tera ora masuk. Oh, Mbak kayak terigu, Mbak. Seprapat, Mbak. Kelihatan jajane ijek nduk senengane. Lepon, eneng. Terus Iki apa iki? iki roti. Heeh. Enak ndang. Ndang, cara. Iki. Wes ndang ambil sing mbok senengi ndi, Ndang? Iki Dua. Wes, Lah iki gak Kak. Iku atus ya aku. ora anyar ya, Mbak ya. Anyar kok. Lagi disuntek kok Dua. Nah, wes. Wes, Mbak. Iku tuku sunat. Donat di. Oh, ino iki. Mosok, Mbak? Iya, anyar perlu. Donat tadi enak sing kering barang ya. Roti iki. Roti kering. Donat. Iya, tapi bentuknya donat. Iya, bener. Kalau Mbak ning kono mang bature. Lombok, aku peklan asem, Mbak. Lombok, tomat, brambang. Berapanya seberapa? Iya. Lho kok ijek enek lombok kering barang ya? Iki lombok setan ketok dikeringno iki. Kedina laris, Dik. Laris ya, Mbak ya. Paling diugek sambel, bakul-bakul. Wah, sop-sopan. Iki tempe. Iya, lomboknya campur, Mbak.
Dek nane kae kok dikeki panggang Dek Dewi apa tak swambel iki kok. Wah, jos. Goreng tempe. Tempene ditepungi apa ora, Bro? Iya, sekarang ibu ngabeni. Diklambeni ditepungi. Ojo enak iki, Pak. Intan dimasakno ngene iki mau. Iki lho. Apa kuwi, Mah? Apa iki kikil? Kelmu. Dikecap enak cah, Nduk. Dikecap mrica. Bunda Dewi Salwa senengane kuwi mrica brambang bawang. Tomat kayak kecap. Wah, jos. Nah, iki dibumbu bumbu rujak ki yo enak. Iki. Piro Mbak iki Mbak sak besek iki Mbak isi telu? 8.000. 8.000. Yang kecil 3.000. Enak nek dibumbu kuwi lho, Mbak. Indah seneng iki, Mbak. Bumbu rujak. Wes, Mbak, moto, Mbak. Motor sing? Moto sing lumayan gede. Ya, 5.000. Wis kanggo pirang-pirang wulan motone. Nganggo sak tris. Tris ngono. Samirsa, belanja iki jajane Intan aja mbok cedhakno pitik, amis ki Koko. Amin. Heeh. Amin. Nduk. Iki. Adeknya mundur lah. Wis tak masak, Dok. Heeh. Wis, enak tempe, terigu, brambang, bawang, ini dhuwur ae kono lho. Wis ning kono ae. Masak sayur asem pemirsa. Ora, ijek pilek ae, Dok. Wis nyayur asem nggih pemirsa. Apa? Kacang. Nyayur asem. Heeh. Kacang karo prai seger lho. Kacangnya tak kabeh. Di sambele. Sambelnya kita sambel panggang sing kanggo Bunda Dewi lho, gede-gede. Oh kuwi. Iya, kanggo Bunda Dewi. Betul. Oh, Manyong. apa iki? Iya, Dok, kita iki. Manyong. Kenapa sekarang ini kepala manyung susah? Karena kadang kan kepala manyung kan kepalanya siji. Nek awake kan akeh iso dipotong-potong jadi beberapa bagian to iki. Lho. Kan asem. Wis sijik pilek. Masih. Pentingnya aja ngombe es ya. Enggak. Oke. Ada yang bertanya, apa kuwi lho, Bu Yuni tidak pernah gantiin nggone bayi. Ya mbah pemirsa, isoku ki yo kadang ki yo iya turu mbek nangis nek kongkon apa ya 100% nunggoni teriakku ya sing salah sing gak iso, sing terus terang nunggoni 100% esuk awan sore bengi nganti esuk nanti ya Dik Susi, mbek Dik Dewi. Ngono. Repa, Salwa, aku ki mari yo polahku kok kadang kok jaran ngene iki yo Kayak pemirsa, golek pangan, golek konten yo dolan ngene Kinara, kadang buk kono, nek dikon buk kono. Oh, ngono carane. Seperane Bu, aku yo anak durhaka nggih gak iso 100% nggone esuk awan sore bengi. Malah cek mikir iki lho golek pangan ku Intanku. Pamane esuk ngantek bengi ngantek esuk eneh pamane yo. Aku yo mau kolo-kolo kadang nek bar masak terus nunggoni ning sore aku mau iso ngisik-ngisik ngono nek bagian kok Dik Susi iki nyibini bayi kan. Dik Susi kan saiki pulang ke sini nunggoni dadi bengi barang tidur kono ya pemirsa. Aku nek bengi gak iso bubuk ning kono, aku bubuk ning kene karo Intan. Nanggu AC. Seumpama
kurangnya aku ya Bu ya sebagai anakku ya mohon maaf aku ora iso dadi anak sing berbakti tenanan ora koyo Dek Susi, ora koyo Dek Dewi. Ora koyo Repa, ora koyo Salwa, ora koyo liyane sing iso nunggoni jenengan full 100% ya Bu. Aku iso nunggoni ya kok sedelo-sedelo. Ora iso dijak gantenan aku sepurane. Aku sing salah ya Bu ya ora iso nunggoni jenengan ning rumah sakit pun yo enek sing ngomong ngesakno Repa men turu kono wong Repa jek enom malah dikon Bu ning rumah sakit. Bu Yuni malah penak-penak Bu ning omah. Yo aku sing salah kudune sing ning kono aku ya pemirsa yo gak Repa yo Repa jek enom aja sampe Repa loro ngesakno nek loro lah nek aku ibaratnya kan karepe pemirsa mungkin ngono. Aku niku yo komentar nek DM niku yo tak waca yo berarti aku sing salah aku yo ngono. Wis pokoke gak ada sing salah aku pokoke wis. Bang bayi gendang tunggone otan kadang entani nek dikon nunggone iki ya mok sediluk langsung ngaleh wis angger wis eling kumbane yo wis. Aku ngene iki paling yo sediluk engko nginguk tak jak ngobrol ngono nek bengi trek gak ning kono pemirsa aku Bu ning kene kecuali nek aku ditinggal Intan suwi ning Solo padahal ngantek sedina apa rong dina ngono kuwi aku kan ning omah rawani ya pemirsa aku melok Bu kono yo ning sore kono pemirsa. Gak apa-apa ya Bu, tadi enggak. Aku mulai kan bunyi nih. Iya. Wis muga-muga tang paringi sehat. Amin. Bayi kabeh yo sehat. Pemirsa yo sehat. Ijek flu aku belum Wes saya rasa iki pirang-pirang dino loro ae aku. tak petikane sisan nduk lomboke nduk. Pirang-pirang dino loro. Aku jukokno kuwi, ada kuwi lho sing cilik. Pirang-pirang Tempene. dino. Tempene tak tepungi apa ora iki? Iki. Iya kene. Di lombok gelem metok-metok iki piye? Pirang-pirang Ya dino. Allah, muga-muga aku yang sehat selalu yo kan. Bayi sehat selalu. Pokoknya sepurane sing gede. Aku nek gak iso full 100%. Ora iso nunggoni bayi. Jangan iroku gak mari-mari piye ya. Muga-muga kan yang sembuh. Sila kayak gak mari-mari. Aku kadang ya Allah pemirsa ngrasakno aku dhewe iki gak mati. Bangun pagi kuwi. Bliyer ber tenan pemirsa. Tak ngulungguh sik, ambek suwi ngono tak ngulungguh. Lagi iso niliki bayi sedelo ngono. Muga-muga ya sehat kabeh. Sapa sing pengen duwe sakit iki kan ya ora ya. Kabeh wong mesti pengen sehat ya kan ya. Kabeh wong pengene sehat. Dupuk raine ke bu cek iket nah. Lah iki sakmene kae lho. Aku mbok gaduh kok biasane niku ya. Tak sambelno iki lho. Bola cingklonge nduk ora kapan wing. Aduh, rasanya awakku gak enak. Ini ki mergawe ki yo dinggo kebutuhan sehari-hari pemirsa yo bukane aku terus plung. Oga aku ki ora pengen pemirsa tek diketokno ngene ora pengen diketokno nggopo lah aku ngono. Nek gak mergawe piye lah pemirsa yo. Oh, gue bayar pajak, gue bayar bensin, gue jajane Intan. Ndak mosok aku ki jagakno anak lah pemirsa, jagakno anak kaya saru. Nek aku lho ya dadi wong tua mah aku. Adek, Nduk, ndah aku transfer. Iki Ibu
iki loro ngene gak pemirsa sak iso aku dhewe aku ya kudu berusaha dhewe aku mau pemirsa karena apa anakku dhewe yo di kebutuhan dhewe. Mbak Indah duwe anak. Lah iya kan di kebutuhan dhewe masa ibu amen nyadong kan yo saru pemirsa. Apa tumbuk buat? Iku apa? Iku lho apa jamuran. Kadang Bu nek loro leren. Indah yo ngono nek omah aja mikir. Emah nduk gak iso aku nek mbok kon leren-leren ae aku ngono. Aku sing gak penak pemirsa. Wis kakean leren-leren ngono kuwi lho. Terus tanggung jawabku ning Intan terus piye lah pemirsa wong Allah nitipno aku dititipi Intan kan kon didik sing sak mampuku bisa nyekolahno Intan. Alhamdulillah piye-piye Intan yo nyelengi diwangi Mbak Yune iso gawe omah dhewe sing tinggoni Intan iki. Amin. Terus ngono aku sebagai mbok, sebagai wong tua tunggal lah, sebagai bapak, sebagai ibu nggo Indah mbek Intan kae iki. Tanggung jawab sepenuhnya alhamdulillah dipasrahno 100% ning aku. Aku dikai awak sehat ngene iki alhamdulillah. Amin lho. Iya, wis pokoke isone yo ngene iki tok lho tan ibu ki ora iso tek nukokno awakmu apa sawah apa nukokno gedung apa gak iso tan wis isone ibu ngene iki. Iya, Ngancani Intan, heeh ngewangi mergawe Intan wis ngene-ngene iki tok isone. Gak iso nek dipadak-padakno karo wong tuwa. Dikek itu omah ta? Iya. Wong tuwa-tuwa liyane sing iso ngekeki anak ngene. Aku sebut tanganmu, Bu. Gak iso mampune ibu ngene lho. Lho ki mah gak didoli tomat mbek Mbak Nanai. Tomate karek iki. Nek yo lali. Ya wis engko ibu balik dhewe ngono wis. Mah ngawangen aku mau muni tomat tok ora didoli. Tak tukokno balam akeh. Gak usah wis kok ae. Balam. Wis ora usah. Wis karek goreng tempe, karek nganu wis karek nyambel bar. Wis ngono ae. Ki jek siji tomate. Wis ora masak kok lho, ki jek siji lumayan. Ya Allah muga-muga ya paringi sehat untuk orang tua single parent dimanapun jenengan berada. Doa terbaik untuk jenengan, jenengan paringi sehat, paringi kuat, pokoknya kuat dalam segala hal, sehat, lancar rezekine, lancar urusane, selamat dunia akhirat. Sehat terus ya Allah aku sampai nek tuwek aja sampai ya Allah dadi ngrepotne anakku ngesakno terus nangis yo ora Intan ngono Mbak Indah wis duwe keluarga iso Mbak Indah wis duwe bojo. Iya wis duwe suami kok bojo ae suami iya paringi aku pamane wis tuwek ngono yo paringi mati sing penak ngono, paringi urip sing penak, paringi mati sing penak. Dalam arti ki loro ya loro tapi aja diparingi sing sampe ngrepotne anak tenanan lho pemirsa aku ki mikir awakku dhewe lho. Wedi ngrepotno anakku, wedi ngrepotno Indah, wedi ngrepotno Intan lho. Wis aku ngono tok. Ya foto mah. Aku dhewe aku ya pe ora ngendo wong ana ngene-ngene ora ki penjalukku dhewe. Penjaluke aku dhewe ngono pemirsa njalukku. Gak aku tek penyinggung ana ngene-ngene ora. Wis ngono tok pengen masak aku. Wis bar nang ngresiki montor kok sore ndok nek ibu urung iso saiki diresiki kok sore. Diresiki kok sore alon-alon mergawe iki siji-siji sik. Wis tulung pateni, ayo jangan dimasak. Asem tak meneh ra wis. Aduh, saya. Aduh. Iki sampahe tak resikane sik. Oh, sikil. Sampai temok medeni wong lah yo. Gak panas yo. Panas lah. Molak-malik, Ci. Blue. Bapak gawe kan gede-gede tak apa jenenge tak potongi wae. Terus bumbune
Irusin di, ya. Tarik goreng tempe, iki tempene soalnya rong patek mateng, jadi ini tak tepungi aja pemirsa. Kuwedine iki lho sak. Ngene kae nah. Sayur asem. Aku sesok guys masak guys. Iya. Diajari piwok. Ya tadi bumbune enek lombok, Jempleng. terus brambang, bawang, terasi, kayak laos geprek, godong salam, uyah, Saya gula, urung resik penyedap. Masaknya urung resik aja. Sing sambel kok sambel iki digoreng. Bahan sambel iku ya digoreng iwake panggang to. Terus dimasukno. Wis jos ngono ae. Delok iwake iki mang gedhe to pemirsa tak tutuki. Wis resik, Bu. Iki lho pemirsa. Kumpul Gedhe lagi. iya tan iya wis resik lho iki lho. Kenek sogroke ngene iki lho mang dadine wangel tak tarik iki terus tak Urung mateng potong-potong iki, nggo peso Bos. iki buntute. Kok mateng apa, Bos? Tumbah dah sing resik goreng. Jangannya walah wangi. Wangi sekali. Bu, gak buka ini. Wis, Oh ya wis tak kira urung buka. wis ki ben medhuk sik ya. Heeh. Gak usah dikedhong telo tan. Gak usah. Ngene ae. Iki ae ya, Bu, iki. Kowe kok disambel, panggange kuwi disambel. Iya, Ngono lho, betul. guys. Oke. Kompor. Bandungmu iku kudu ceblek ae. Kok senengane iki kuwi tak umbah niku ya garing dienggo neh pemirsa. Padahal bandune ya ora kuwi tok lho. Senengane ya kuwi. Awas jeblok, Bos. Alon-alon, Bos. Nah. Kabeh, Bos. Sik, Bu, iki diminit nambah nih, Kak. Heeh. Wis aku nyotinge munggah meja. Lah piye ora iso golek piyuwe. Sehat selalu nggih pemirsa untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh, diangkat penyakitnya nggih. Bagi pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-salehah ya Allah. Amin ngono lho. Enek-enek kata-kataku yang membuat pemirsa loro hati, tidak berkenan. Aku jaluk maaf yang sebesar-besarnya nih pemirsa. Aku panggone salah, panggone kilap. Kadang aku nek ngomong yo ora iso kontrol loro ki dermimil ngono lho pemirsa. Pokoknya njuk maaf nggih. Nggih pun pemirsa Intan pamit nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus Wes, selesai. kuwi nganu apa jenenge? Dikei banyu mateng. Diresiki nganggo apa jenenge ulek-uleke. Nganggo ulek-uleke barang resikno. Nah ning kono nganggo banyu mateng. Wis banyune mateng gawa wae. Jupuk. Nah. Nah ngono lho, Nduk. Sithik. Wir. Nah, wis ngono. Tak isanane wis. Iya. Tak junjunge, Bu, sik. Nah, ngono carane. Tak wis, kok kene. Ana ibu ya. Sik, pelan-pelan. Wis. Sik, rantuk rene sik. Oke. Terus apa? Sambelnya ya seger ya. Gila. Yoranya gerak, yes wangi. Wes jumuk ning kene. Wis engko terus dimasukkan. Jumuk ning kene nunggu nih. Oke, cus. Jus.